Oh alah yo yo nasibku merantau neng kutho iso mulih nyang desa ndelok tanduran kok lah kok njlebut kabeh ngene piye iki jagungku. Gung gung nasibmu yo yo kok iso dientekke tikus kabeh ngene kek piye ya Allah. Duh Gusti Allah piye iki. Wis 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 jan jan. Antum rezeki karo tikus tenan ngene iki nek ya ora dibagi sak ipit-ipit toto kus-kus. Duh aduh aduh. Gek kepiye iki nasibku iki? Eh alah yo yo iki lho. Gek entek kabeh kok ngene piye iki lho. Sak godhong-godhonge sing enom jagunge jek enom dientekke kabeh. Eh alah kus tikus. Kok ya rezekiku to yo yo mulih kok tanah niliki tanduran karepe dhewe neh panen lah kok kaya ngene. Jan jan. Nasibku sing apik, apa nasibe tikus sing apik ngene iki to Gusti. Arep gelo yo tetep gelo to Gusti, ning yo wis ben wis muga-muga. Sesuk tukul sing apik sing metune luwih saka iki biyen kus tikus jan.